awake dhewe iso ndedonga meneh ana ing kene iki tegese ora rupian-rupian seneng-seneng ning ngendikane bapa camat mau wujud syukur mongko awake dhewe iki kudu prigel menyukuri nikmat apa sing diparingke karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki yo mung simbol donga Pak Tru, ya tegang ya. Diarani simbol donga iki donga lewat lantaran apa wae. Lumantar budaya ya kena ya rek. Diibaratke kaya nek budaya dicampurke karo liya-liya ora mlebu lan ora mapan ya Tru. Umpamane piye Kang Gareng? Umpamane bensin kuwi tugasnya hubungane karo sing sisih kono ing babakan mekanik mesin. Ning jroning bensin, jroning mesin mau kadang kala nek mobil ku ya butuh banyu, tegese air karburator kae. Karmu ora iso dicampur, ning mlaku dhewe-dhewe dadi gayeng lan mening. Tuladane kaya dina iki awake dhewe disekseni bapak camat, bapak kapolsek, bapak sangka koramil lan para-para kabeh sing ana kene. Alhamdulillah iso gelar metik tepuk tangan untuk warga wilayah Cepat. Ya. Iki ning aja kliru lho, Reng. Klirune piye? Iki tegese ya swadaya murni masyarakat. Monggo mau wis didhawuhke karo Pak Camat iso diapbdeske. Ning aku ya setuju karo penggalihe Pak cari awake dhewe ora sorok brodok tegese dites dhisik masyarakat iki kekompakane sejauh mana. Nek kinggo wis padha kompak, taun ngarep dilebokke tegese nek taun ngarep dilebokke APBDES lan muga-muga lulus, berarti taun anggaran 23 metune 24 sik suwi lho, Wong. Ya suwi ya ora apa-apa kok ya. Suwi iki jin 5. Ayo, ora iso kabeh. Ayo kabeh kok bareng lho, aku iki kok nggumun. Nek wayah sambatan ngene kabeh padha ijin. Ning nek pas wayah rada mentes ini kabeh kula nderek. Aku rong samudanamu wae. Kunjuk bapak Kapolsek nyatani isih. Waduh. Iki aku nek ora mireng dawuhe beliau tenko lagu. Mboten ketang sak klimah bapak Kapolsek menika kula nyuwun support semangat saking panjenengan dawuhipun kados pundi menggah acara menika lan nyuwun pangapunten panjenengan ya kersa rawuh ning desa dasare ya menapa situasinipun ngaten menika lawuh ya mung keleman mugi-mugi panjenengan ya